Santai aja aku nang burimu. Oke Je. Oke Je. Bareng-bareng aja lo Je. Sebelum nonton, jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya yo rek, biar nggak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Ya apa ya? Ya apa ya? Perkembangan COVID-19. Wah, sik gurung ono kemajuan rek. Bendino ono sing positif, yo ono sing meninggal. Tapi alhamdulillah yo si ono sing sembuh. Alhamdulillah, lek ono sing sembuh yo. Berarti si ono harapan. Iya sih, sing penting awake dhewe kudu hati-hati ae. Gawe masker dan jaga jarak. Iya minimal sak meter rek. Lah tapi awake dhewe kok gak gawe masker yo? Lah yo apa maneh rek? Maskere larang-larang ono sing nimbun. Wah, nemen anjene. Kaya ono wong sing koyo ngono. Lah iya, keadaan lagi susah ngene. Kok si ono sing mengambil keuntungan. Oh iya ya. Sakjane ciri-ciri penderita COVID-19 iku ya apa sih ya? Ciri-ciri antara lain demam tinggi dan sesak nafas. Ciri-ciri sing paling jelas yaiku batuk-batuk. Waduh ya, Mbak Kitty kok watuk-watuk ya. Waduh, gawat iki. Awake dhewe mending mundur alon-alon. Jaga jarak demi keselamatan yo. Lah, nang kene lho aman, gak ono wong watuk. Sip yo, aman wis. Waduh yo, iki ternyata ono cak ikin. Watuk-watuk sisan yo, apa iki yo? Wah, gawat iki. Wis, gak ono pilihan maneh. Awake dhewe pindah tempat rek. Ciki-ciri, dimikisi limitin. Lah, nang kene lho aman ketoke lho ya. Ono culo ambek boyo rek. Lapo rek, prei-prei ngene. Lho yo, ono Mas Dava yo. Gak apa-apa ta iki. Sampean gak watuk kan Mas Dava? Gak rek, emangnya apa? Iku mau lho nang kono ono Mbah Kitty ambek Cak Ikin. Kok ya watuk-watuk? Awake dhewe menghindar ae wedine wonge COVID-19. Lek sampean sehat kan Mas Dava? Sehat aku rek. Gak watuk-watuk kan? Gak rek, aku gak lagi loro watuk kok. Alhamdulillah, nek ngono aman. Ambu apa iki rek? Watuk iki rek. Sepurane rek, aku anjene gak watuk-watuk. Lah terus? Tapi aku intutan rek. Wah. Yo apa ki yo? Milih kena watuk apa entut yo? Iki mau gara-gara aku mantelo sawakul rek. Santai aja aku nang burimu. Oke Je. Oke Je. Bareng-bareng aja lo Je. Oke Je. Sun yo rek, wis belum nonton. Oke, Je. Jangan Oke, lupa Je. like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek. Awas ini panas. Awas ini panas. Awas jangan kabeh bom yang meledos.